join ora perlu. GPS tracker confirmed. I have your position. I will also access compound CCTV once you are inside. Knock knock, Mr. Rubio. Guess who is back again? The drain is shotgun. Shotgun aku kelalen loh. Ini yang jero office apa? Office kan pistol kaya ya. Oh, shotgun kenang. Ah, urung berarti. Aku terhidrasi. Oke, sing kasino heis sing beacon approach beacon kudu loroan ya. Anu sing anu kendaraan kae akeh banget kudu papat deliver apa kendaraan kok escape. Aku ora sempet lho dadi papat kendaraan kok. Oh iya. Iya sing kon anu kendaraan go escape lho, kon nyolong kendaraan go escape mau prepek. Beacon sing kasino. Iya. Nyong ora sempet oke terus wish ini menang baik ini. Aduh. Ah. Oh, nembe. Anu si loading. Kowe wis urung. Kayak si loading. Urung ada kunci. Iki emas nang kene iki jitok ge. Kapan disik sing jebot. Iya nang dhuwur. Wis gampang lah ulangi bae kene. Aku nyerang mateni sing isor kowe sing dhuwur apa? Burung itu kunci ya. Awas awas sana kayak apa sing kanggo balistik ya paling kunci ini kayak wong sing wong loro ngadeg nang sebelah kolam renang kayak ya kora kayak sing ngadeg nang kolam renang kayak oke berarti kanan kiri ya tembak ya waktu lihat ini kayak. Oh shit, kita kepatin isi gini. Shit, shit, shit. Aku nembak kayaknya dingin. Kamera. Hah? Kang ini bae, cetak ini bae, apa-apa. Masih shit, shit. Hah? Kok sih merah? Oke. Okay. Ici, loro, telu. Ini kunci gate ya? Oh, kunci gate atau apa-apa sih? Iya, yeah, kunci gate. Kunci gate enak maning, nang isor. Acaba de irse. Hace nada estaba preguntando por usted. Kursi-kursi ngendi? Ngene?
Berarti kick gate kini kok apa sing kunci double nang nanti ya kayaknya kayak biasanya si Cina jero office kayak si Cina mining nang penjaga mungkin oh si lepat ini sing penjaga lihat ini baik ya aduh dulu. Hah? Sisit, kue kang di nembak kayak. Kue kiri. Oh, sit aku kalangan soalnya. Duh, aku reketan kang ini. Kue bisa diliwati sih. Cuman yang aku boleh di. Kue kanan bisa. Kecuali yang maju maning ya aku kiri siap si bro lu langkah ya kau kayak si Ci kar ah las ya umpetan dari ini baik kan mau kulak balik nongol notok apa sing anu kayak ketone sih aku kelalen gue ah guys ke banjur mana suwe ngadep suwe ngonggol ora ora tenang saja ya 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 merahnya kok kayak dingin ya di sini merahnya Rana-rana kuncinya belum nemu-nemu. Nanti ya. Langsung. Kok set golte nang dibae ya, nyong kelaleng set teleng peta. Sing sebelah kene karo njaba mau ya kudune njaba mau sentuk kunci lho. Iki dadi muter mandan atuh ya. Ono-ono. Ikep kesak akeh mateni guard ge. Ora apa-apa lah. Hati-hati bae. Aswe. Konangan ora ora langga kok kayak kok mursid kayak sing anu balistik army ini kira yo lu nggak di situ hah sikat tak sikat ya karena umpetan yang ini baik ya wis kono ngono to kok. Oh, jebule balik. Alah, ya wis yuk. Main office liwat ngisor ge, dalane ngene. Cukup paling kunci ini nang dubur oh. Ini sini nih congore ya tot kena
lagi. Ora nangkana nangar. Yang dhuwur, siji nang dhuwur. Si mongko pas mudun tangga kae lho. Ajar kowe iki lah. Oke, ora entuk. Ora golek kunci. Jan ora entuk entuk kok. Burung ya? Iya. Iya yo. Oke, mau kasih cetok kat kat kini. Buat waktu cukup lah. Cukup. Yo, oh, lihat ni sorba, enak bisa nemu kat kiri ko. Iya cukup. Twitter, Twitter ni cukup. Iya gue. Loh, esi weruh nang nyong. Oh, apa nyong sin? Oh. Oi gue. Ih, burung tuh, burung nemu kunci kai kok. Hah? Kudune kan nang minimap anu gambar putih kotak kayak kartu iki lho. Langka kok. Iya sih. Apa mungkin karena loroan ya? Oh, sini ngono. Ya. Berarti aku mati ini. Bisa lihat ini orangnya. Alah, malah tiba ngisor. Hah? Wis tak pateni. Iya, langka. Iku di sini ngarep beton aja, sepatu ini baik ngarep. Kan aku dua kunci kayak ki. Bu, muka-muka orang nyelingak. Jukut kowe. Kowe yang jukut. Empuk gue. Wis gampang lah. Nang kono yang kena kayaknya. Ya nek mesti. Oke. Keep kayak sing loroan maning kayak sebelah kayak berarti ketone kayak. Iya lo, vanilla kok. Tapi pola melakukannya ke, sing kameranya nang di sini ke, oh nang kana ya. Apa sih? Di sini kameranya ya. Oke. Balistik ke. Kang ini orang keton deh neng. Neng di sini. Oh, kayak kayak, wong loro kayak kayak neng. Di kameranya, oh sih sih. Kebabak nyong aja. Iya. Kayak penjaga loro ya, kue kiri ya pak.
DC ngusung si Rocketton. Waduh, Rocketton. Kalangan Cesar, recién estaba hablando con él. Kalangan negatif kok, negatif kok. Kalangan pang baik. Kue kiri ya, harus kena ya. Hah? Aku kanan. Aku kanan. Ya. Si. Ro. Ki. Langkah maning. Loh. Nang dia. Tuh. Gila. Bunuhlah. Tanggung. Oh, tut na arah ini di. Aduh, wis 16 menit targete recording ora maksudnya ke recording ini yang targetnya iya as nggak edit edit potong lah di si gue ya aduh mati. Bisa kabeh mbok siji maning gila sing nang kana kae ndhuwur lewat kene lah ada kamera sih. Nah, bok. Ah, jen. Hehe. Kameranya. Si kameranya. Keton. Negatifnya juga orang nendur ya nendur ah nendur nih aku tau konangan konangan nih kok gambok aduh kena aku ngulitin nang dia ya. Ayo wis mati lah yuk. Hah mati banget lah. Ayo wis lah recording ulang maning baik. Ah terjun.